Dek Santi, ya, alhamdulillah. Moga-moga di hatinya mempelai hanya nama pasangannya yang di hati. Ini jadikan yang pertama dan juga jadikanlah yang terakhir. Amin. Kaya awan iki nduk, ya Allah ya Rabbi, astagfirullahaladzim. Enek apa Mas? Keri dhewe leh kumbut gawe mergo 3 dina kas wis poso. Wis poso. Arep mbut gawe apa iki? Ning ngene nduk, aku ternyata bakat. Heeh. Wingi tanggoku awake gedhe ngono ngundang tukang pijet 8 renek sing krasa. Terus? Bareng tak pijet iki krasa. Langsung krasa. Tanganku ki mandi tenan. Heeh. Wah, anggere tukang pijet mijeti aku ora krasa. Bareng tak pijet ora nganti 2 menit lho, Nduk. Tak pijet mripate ngene dadi ya mutar PC ora aku. Penting krasa. Apa sing dipijet ki ya awake kok ya. Lah yo nggon sirah barang jak oke, aku ini medun-medun nggon moto pletet PC ora aku. Yo nduk yo iki habis multimedia. Nggih. Karo RS nyarengi. Iki diaturke nganggo bawa to. Ya, nyuwun pelok nenem mawon isae nem ya. Ngaca turu sore kaki kana dewa ngelang-lang jagat. Dok. Mantennya dari Korea ya? Hebat. Oh, saking Masih manten putri juga dari Korea? Oke, karena ini di hari terakhir Mbak Imi bekerja, tolong untuk rekan-rekan Korea community habiskan uangmu hari ini. Gue nawarin. Nyangking pokor kencanane kelawan pangan Nduk sing kakung nang Korea sing putri guru Pokji sunah rasule online apa yo enek PC no ora apa-apa ya Mas ya iku pakaianipun wong melek sabar narimo Arseka semangat kowe jek siji kas tanggal 27 nek aku wis bar iki ada ya. Oke, ora apa-apa semangat hidupmu hanya pada dirimu sendiri. Semangat ya Le. Sing tuku togel tak dongake muga-muga ya entuk ya. Amin. Sing kondari ya muga-muga entuk. Amine nek banter dhewe iki apa tuku? Yo cah kuwi cah maksiat kok. Iki masih mantan ya Korea lho nduk iki lho. Oh nggih. Angger sikile ngene kan ditukeh iki. Apa iya to Mas? Nek ditukeh iki ketara. Angger ditukeh sikile ngene kan kabutan kene dadi kene ketarik urate iki. Nah, engko dintekke ya Mas ya. Nggih. Ya nek sing keder bokonge ya gundul kuwi. Istrinya temanku adalah istriku ya. Aku ngenteni kamu kaya ngenteni mudune waktu janji menang sasimpan jeneng kalbu duku
buat mempelai selamat menempuh hidup baru, selamat berjuang Mas Mbak manten nggih. Pernikahan tidaklah mudah, orang berkeluarga itu godaannya minta ampun. Sing sabar, sing tawakal. Bukan hartamu, bukan kekayaanmu yang membuat kamu bahagia, namun rasa syukurmu atas semua nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Quran surat Ar-Rahman, Dok, nikmat apalagi dari Tuhanmu yang kamu dustakan. Gitu Mas, ambekan iki jek iso mlebu metu syukurono. Coba nek ambekanmu metu tok. Ayo ndah, Ora apa ya penak, iso lho Mas? Cara nganten iki ndek tugas melanjutkan keturunan. Nek mung mlebu tok ora metu-metu ya ora penak ta ya. Maksude ekonomi. Iya. Duit kan nek metune ya nek mlebune. Kudu imbang ya Mas. Heeh, umpama diwalik tok ora nganggo mlebu kok metu. Waduh ya saya parah banget. Ora mbut gawe terus duite metu terus. Jangan negatif otak Anda nggih. Oke. Keledang kait tangkap ternyata janji datang citra galangalit welut bisa Najan mantene kok Korea, rata-rata orang Korea itu sukses. Amin. Duite akeh. Ning nek iso siji wae Mas kanggo sak jeke. Walaupun
Al-Quran ada yang mengatakan jika engkau mampu berbuat adil lahir batin, engkau boleh menikah lebih dari itu, ada satu. Ning ayat berikutnya mengatakan niscaya kamu mampu berbuat adil lahir batin. Ora mungkin iso. Kowe sugih bojomu telu pajero iso. Omah iso. Ning nek kuwi bondo donyek bab ati, tresno hubungane suami istri, hubungane kuwi to, tetep milih bojo sing nom. Ora mungkin. Tetap milih bojo sing nom. Kaitannya apa dengan diameter yang berbeda. Tegese ekonomi Apa diameter apa? Aku diguyu Mas. Jelasno. Iya pokoke nek iso siji kanggo selawase urip Mas nggih. Nggih Mbah nggih. Oh iki ya wis ya. Ya diaturke. Mangke mbok bilih nduk Cahayu sing saking ndari wonten ingkang kersa dono swanten monggo. Monggo. Menawi sampun paripurna. Gereng siap. Dereng. Oh iki keri dhewe mbok goyak ya. Kledang kae Sun